Monding kencana monding wani sampun dados donya bandhanipun Bapa Tani Datan Kacandra Geting Cinarita ing pundi to kala wau boten arep ingkang wonten negari Parang Barcah ing menika Prabu Puntut Jantaka ingkang nritaken para wadyabala supados jarah rayah wonten ing negari Medhang Kamulyan kibrah-kibrah welah dalak anakku kabeh weh para lembut para kewan ayo tak kanthi padha jarah rayah nang negara Medhang kawan ayo mangkat yo Ontete raja dewaku yo bandaku yo ngamalku sapa ki ana wasatra gemang klemeng miagabeng ora temblek ana negara Medhang Kamulyan tambuh karo panjenengan ingsun sapa kang dadi dedahang kamulyan saka endi paparku lah do takoni dukun Semar lho kowesan balik nakon apa agamu yo tambuh karo aku Ratu Parang Barcah Prabu Puntut Jantaka aku ratu ning lembut ratu ning hewan sapa kowe Prabu Puntut Jantaka tambuh karo aku Ratu Medhang Kamulyan Prabu Jaka Basak sapa Ratu Medhang Kamulyan lah dalak kowe Ratu Medhang Kamulyan pancen dasar kepornya lah dalak kowe dian lho kono wong klemang-klemeng agape ora tembelang mimpin negara biasa subur makmur jinawi apa agamu arep apa kowe arep jarah apa arep ngemis karo kowe arep jarah raya ngemis so nggawa gerobak nggawa truk tak isine sak kuat ora segerobak ora setek ngemisku sak negara putat jaluk dene aku bisa kowe apa njaluk negaraku yen iki Puntut Jantaka apa yen to iki Prabu Jaka Basah wisan kurugan wedi wale lo kurang ajar banget pani karo aku setepet dene apa aja kelakon mati dening aku kowe Prabu Puntut Jantaka
wong perang durung seperbanyak lho kok bali ngomah. Perang durung seperbanyak kok mlebu kalah apa piye? Ora watak kalah. Lho kalah mlebu ngomah. Wis dadi adat sabene Bapak Tani yen to lagi nyambut gawe wancine jam 12 kudu ngaso kudu maem dhisik. Weh lah dalah panganane bae Bapak Tani. Ya, tak enteni sawertara dina ora metu obrak-abrik omahmu. Ya kena-kena wae enteni sawertara. Ya tak enteni sak madane ngalun-alun kowe Bapak Tani. Jaban panjenengan kondur. Iya wong ayu aku bali aku kepengin maem Yai. Lho paduka kersaken dahar mangkono iya. Ning ngapunten niku adange dereng mateng. Ning kula kepengin sanget wonten lepen sekedap. Kula tak teng lepen sekedap ning niki pomap dandanganipun TBKI nggih. Kaya mangkono wong wadon. Nggih, sekedap kemawon. Ya wis ora dadi boyo pangopo. Weh lah wong wadon lho kana wong perang wong nyambut gawe bali ngomah kepengin maem jare urung mateng malah ditinggal kali. Lho jane adange adang apa jarene ora kena dibuka coba tak tilikane. Lho adang ora mateng-mateng adang apa? Lho kok adang-adang pocongan. Mengkok omah apa merange dikirapake dadi sego merange iku dibalangake ning lumbung bisa isi maneh. Diliwat maneh bisa dadi sego maneh dikira bumbung bisa dadi beras maneh lho ya urip sepocong ya kok bisa ngamur-ngumur. Panggih mangke panjenengan dereng bukaki dandangan. Ora wani-wani bukaki dandangan wong ayu. Nuwun inggih kula sampun ning lepen iki badhe kula buka. Wau to. Dewi Sriwati sedanipun badhe buka dandangan badhe dipun kirapaken. Dikirapaken sepindah ping kalih ping 3 biasanipun sampun dados sekul menika ngantos ping gangsal mboten dados sekul. Mangertos menika sampun dibuka tiyang jaler jempling. Waduh tobat kewirangan aku. Kewirangan. Sabar. Senampun dipun bikaki lho sampun dibikak tiyang jaler. Lah nika pripun kepripun? Biasane aku ateng dikirapaken sepisan pindho ben telu dadi sego iki nganti ping 5 ora nganti dadi sego tegese iku wis dibukak dening wong lanang. Yen kaya mono wong lanang wis mirangake karo wong wadon, saiki aku ora bisa liwat kaya mau-maune Kakang iki mengandel kudu gawe alat. Alate napa? Kudu gawe alat alu lesung bodak tampir-tampir rancak panunggal niku kanggo gawe masak. Yen ora bisa Kakang. Ya nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Niku nggih sing sabar, sing sareh. Wong lanang mbukake dandangan menika nggih mboten ilek, wong wadon nadang ditinggal kali nggih mboten bener. Yen kados menika tak sampeyan sabare. Ora Kakangku nang kene wis ora kanggo aku tak bali kayangan wis bodho-bodho Kakang kaya yanti aku tak bali Kakang. Sing sabar, sing sabar. Sing sabar sing sareh samenika mboten saged liwat kados wau-waune Ndara. Ya wis mangsa bodho gawenen Kakang nggih mengandel. Aku iki mungsuh wis ganter-ganter kae wis tak gawenen wae kanggo pegawean wong tuwa. Tak damel sumok ya wis kaya mangkono bae tak ngadepi mungsuh kae kaya ngapa wis ganter-ganter wae kae.
Kakang Kyai mengandel aku bali ning kayangan ora ditampa mergo nek aku lagi nggarbeni tuwa Kakang. Nggih mriki mawon. Mun lah jamak rumrahe tiyang jejodohan aku niku akeh cobaane. Iya ya Kakang malah kaya-kaya aku arep nglairake jabang bayi Kakang. Arep nglairaken jabang bayi. Iya Kakang. Mriki. Kula rencane kula sundange. Kula rencang-rencangi nyuwunaken ngarsane Gusti Kang Hakarya Jagat dimen gampang gangsar nggih. Iya Kakang, rewang-rewang ana Kakang. Nggih, tak paosaken doalangan nggih. Muga wigi tansah rahayu slamet anggenipun nglairaken jabang bayi. Bismillahirrahmanirrahim. Sewulan datrong wulan sifat patang wulan moyo patang wulan wujud Allah 6 wulan mubah mosing 7 wulan berdandangan. 8 wulan jakaping rasa 9 wulan babaro jabang bayi saka gargawane ini. Aja sira simpang-simpang, aja sira sawang babar miyos Kakang Dewi Sriwati. Anake Dewi Widodari ya bagus. Ya Kakang iki aku wis nglairake jabang bayi ya Kakang. Aku tegese wis resik ya Kakang yen kaya ngono aku titip jabang bayi iki ya Kakang yen to kepengin mimi adep nang dhuwur Kakang. Aku wis ora betah nang kene aku tak bali nyang kayang. Ampun mriki mawon ora Kakang aku tak bali nyang kayangan Mas Sobut mriki jabang bayi Kakang. Pegawean siji urung dhewe rampungi wis ana pegawean maneh. Ya ora apa-apa. Ya pegawean wong tuwa ana paribasan alas tuwa kayu tuwa wong tuwa ya ora kurang akal. Ya jabang bayi kang megin bayi abang kaya ngene tak sirame karet banyu gege coba dadi apa. Wau to ngriku sekti didaya pinunjul Kiai mengandel jabang bayi inggih menika ingkang nembe lair dipun siram kaliyan toya gege. Sepindah biur ping kalih biur ping 3 grenjal wungu babang bayi. Sampun ageng panjenengan. Iya wong tuwek kowe sapa? Panjenengan tambuh kalih kula Kiai mengandel. Lah aku sapa? Jenengan dereng gadah nami. Mangke badhe kula nameni Raden Jayakertika. Aku Raden Jayakertika. Inggih. Bapakku sapa? Bapak panjenengan Ratu Medang Kamila Prabu Jaka Pasah. Lah ibu panjenengan Widodari kayangan Dewi Sriwati. Sakmenika sekondur tang kayangan. Lah bapakku, bapak sampeyan kok seperang kalih mungsuh Prabu Puntut Jantaka ratuning Lembut ratuning Demit sekti didaya pinunjul. Aku tak ndeleng ya Pak Kakek. Ampun mriki kepedak musuh ora kaya pemungsuh aku sing bakal ngrampungi Kakek. Baik iki kok kedukane kepriben iki. Bocah cilik nyaru-nyaru wong lagi peperangan sapa kowe?
Are kakek tua Kyai mengandel kaya aku Raden Jayakartika. Kowe sapa? Aku Ratu Medang Kamulyan. Lah kowe anake sapa? Jare aku iki anake Prabu Jaka Basah. Anake Prabu Jaka Basah. Lah ibumu Dewi Sriwati saiki lagi bali nyang kayangan. Mula aku iki arep takon apa kowe sing lagi peperangan Pak sing bapakku. Oh iya kowe anakku Ngger. Iya anakku yen kaya mangkono. Ya wis bapak agi perang karo musuh didaya pinunjul. Wis iki kono bae dolanan karo kakek Kyai mengandel. Ora Pak, aku sing tak ngrampungi ya Pak, tak ndeleng musuhmu. Aja. Ora Pak, aku tak ndeleng kaya ngapa Prabu Puntut Jantaka tak rampungane Bapak. Edian. Walah ana wong lagi perang lho kono bocah bayi abang. Nyari-nyari lagi perangan. Sapa kowe? Aku Raden Jayakartika. Kowe apa sing jenenge Prabu Puntut Jantaka? Ya, dasar kepranyata aku Prabu Puntut Jantaka. Karep apa kowe mriki? Aku arep perang. Perang karo sapa? Karo kowe lah dolak wong Edian. Ono bocah bayi abang lho kok dijok-joke lho kok kurang lanange wadone ora apa-apa lho kok malah bayi abang. Aku bisa mateni karo wah, bisa mateni aku sembah idher-idheran. Aku bisa tak panting tak mudul dadi apa ke Prabu Puntut Jantaka weh. Ono bocah cilik bejo nangting karo aku arep dawake arep tak pateni. Wah, bisa mateni aku sembah idher-idheran. Ya tak kudule dadi apa kowe Prabu Puntut Jantaka. Wau to. Sekti didaya pinunjul Raden Jayakartika. Inggih menika Prabu Puntut Jantaka dipun tatih dipun wudul ical sipate Prabu Puntut Jantaka dadosipun garang-gati Prabu Puntut Jantaka. Bocah cilik ngamuk sapa kowe? Aku Raden Jayakartika. Kowe sapa? Aku iku Kala Maruti ratuning tikus. Kowe Kala Maruti ratuning tikus? Iya, aku Kala ratuning tikus. Mangerti ya ratuning tikus ana ing kelurahan Dukuh Lingsar kene wis diruwat dening Jayakartika. Kowe kudu suminggah sumingkir ngetan ngidul ngulon ngalor kudu ngliwati tapel watese Dukuh Lingsar kene. Aja sira ganggu gawe godhara beta marang tandurane. Bapak tani ibu tani ana ing kene tinggal Naraja iman slamet. Dadi iki wis derwate ning Raden Jayakartika. Mangkono yo yen kaya aku ya tak seminggah tak semingkir. Aku tak seminggah semingkir ora apa-apa ning aku yo wenehi pangan. Kowe njaluk pangan yo aku wenehi pangan. Yo yen kowe njaluk pangan tak wenehi pangan yo ana wong gawe para glandange tibang tikus iku ana panganane dadi panganmu. Lah si ana etungane ana tikus yung kadalula yen to tibang tikus ana pangane dadi panganmu. Ya yen kaya mengono ngestokake bae aku tak seminggah semingkir tak gawa sak wadya bali sak kandel abangku tinggalaken Raja Emang slamet sing nandra slamet sing nggih tandra. Ya kaya mangkono ya aku tak seminggah semingkir.
ana bocah cilik mending ngamuk sapa kowe? Aku Raden Jayakartika. Kowe sapa? Aku iku Kala Srenggi ratu ning Celeng. Kowe Kala Srenggi ratu ning Celeng? Iya, aku ratu ning Celeng. Kene ya Kala Srenggi wis tak iki ana ing Dukuh Lengsar kene wisan dirwate ning Raden Jayakartika. Kowe kudu seminggah semingkir ngliwati tapel watese Dukuh Lengsar kene. Aja sira ganggu gawe Godhara beta marang tandurane bapa tani ibu tani ana ing Dukuh Lengsar kene. Suminggah semingkir ora tinggal Naraja Iman slamet. Dadi wis durwate ning Raden Jayakartika. Iya wis ya. Yen to wis dirwat aku ya tak seminggah. Ning aku ya wenehi pangan. Ya kowe tak wenehi pangan yen ana pangan ning Gunung Malang ngono iku dadi panganmu. Nen ana panganan ning Gunung Malang iku dadi pangananku. Iya kaya mangkono. Iya, yen kaya ngono tak paestone banget dawuhku aku tak seminggah tak semingkir tak gawa kabeh sambe kalane tak tinggal Raja Iman slamete. Ya wis enggal ya semingkir. Ya aku tak semingkir Raden Jayakartika. Ana bocah cilik mending ngamuk sapa kowe? Aku Raden Jayakartika. Kowe sapa? Aku Cacak Ijo. Kowe Cacak Ijo? Iya, aku sing seneng mangani donya bandane wong Lengsar kene. Iya ya Cacak Ijo mangerti yen to dina saiki ana ing Dukuh Lengsar kene wis dirwate ning Raden Jayakartika. Kowe suminggah sumingkir ngetan ngidul ngulon ngalor kudu ngliwati tapel watese Dukuh Lengsar kene. Aja sira ganggu gawe Godhara beta marang donya bandane yaiku bapa tani putani ana ing Dukuh Lengsar kene. Ya aku tak seminggah ya ora apa-apa ning aku ya wenehi pangan. Kowe njaluk pangan? Iya wenehi pangan. Iya yen kowe njaluk pangan tak wenehi panganan sing ora diakoni ning bapa tani putani ana ing Lengsar kene bisa dipadi pangananmu. Panganan sing ora diakoni iku si panganan apa? Ya umpamane ana bapa tani ana ing kene dagang hasile paribasane 10 yuta ditakani tanggane jere mung badhe 5 yuta iki sing 10 sing 5 yuta ora berkahi bisa dadi pangananmu. Dadi kaya mangkono. Nen bapa tani iku panen paribasane entuk 10 kantong ditakoni kancane jare mung 5 cinting iku sing 5 cinting ya ora berkahi bisa dadi pangananmu. Yo dadi panganan sing ora diakoni iku dadi pangananku. Iya ya. Yen kaya mangkono tak muga padha kilung ben aku bisa mangan. Ya yen kaya mangkono suminggah. Ya tak seminggah semingkir. Tak tinggalake Raja Iman slamet tak gawa kabeh sukertane ben aja anti. Yaiku padha rahayu slamet ana ing Dukuh Lengsar kene muga-muga laris ing sambe kaya pinayungan dening Gusti Kang Hakara Jagat. Ayo wis enggal semingkir. Ya tak seminggah semingkir. Bocah cilik mending ngamuk sapa kowe? Aku Raden Jayakartika. Kowe sapa? Aku Ama Mentek ya Ama Gombak. Kowe Ama Mentek Ama Gombak? Iya, sing biasa ganggu gawe marang tandurane bapa tani. Iya, yen kaya mangono mengerti ya Ama Mentek Ama Gombak dene ana ing Dukuh Lengsar kene wis dirwate ning Jayakartika wektu dina saiki. Jeneng sira tekutu supaya geger ngetan ngidul ngulon ngalor kudu ngliwati tapel watese ana ing Dukuh Lengsar kene. Aja ganggu gawe Godhara beta marang tandurane bapa tani ibu tani ana ing kene. Iya. Berarti wis dina iki wis dirwate ning Jayakartika. Wis. Iya wis yen kaya wis dirwat aku tak seminggah tak sumingkir. Tak balang pujo sesantri rahayu slamet laris ing sambe kala slamet sing nandur slamet sing ditandur lan slamet kawulane kabeh. Iya wis enggal ing Gombak sira mung semikira.
kaya wis padhang sumilak ana ing dukuh lingsar kene. Ya aku ya kaya wis kangen karo ibu aku, tak nusul karo ibuku, aku nusul karo kowe ning kayangan ya Bu. Wau to. Sedyanipun Raden Jayakartika badhe nusul kalian ingkang ibu wonten ing kayangan. Kesasar dadosipun lintang Jayakartika. Kakang Ki Mengandel, kados pundi Ndara? Kepiye kahanane anakku putraning Sun kang sok pida saka Lembuang Sukertana ing tlatah Dukuh Lingsar kene? Ha iki sedaya sampun angsal damel, sampun padhang sumilak wonten ing Dukuh Lingsar mriki. Ya muga-muga wae mari kahanan apa parwatan ana ing dina iki bisa menehi kanugrahaning Gusti Kang Maha Agung marang sangganing para warga masyarakat ana ing tlatah desa Lingsar kene ya. Nggih, niku ingkang suwun mugi-mugi sageda slamet sing nandur, slamet sing ditandur, murah rejeki lan sak panunggalaken sedaya Sukerta dipun singgahaken, dipun singkiraken wonten ing kiblat wetan kidul kilan lan ler. Mangkono ya Kakang Kyai Mengandel kanggo jangkeping adicara parwatan iki kidungna sawetara Kakang. Nggih, badhe kula kidungaken sesinggah mangke dipun terasaken kalian kidung Sari Ayu. Ya Kakang Kyai Mengandel sumangga Kakang. Aja ngungkuraken sesinggah pan suminggah durga kala sumingkir singa ama singa wulu lan suku singa sirah singa tenggak mewah kala singa buntut padha sira suminggah milih nomring asal niki anak kanung saka wetan nunggang gajah telalil erar singgih hula humparan balikul saiton lan berkasakan amulih nomring tawang-tawan prajamu iblis kang ngaring-arang kulhu balik bolak-balik anak kanung kadul sangkanya nunggang gajah telalil elar singgih hula humparan balikul saiton lan berkasakan amulih nomring tawang-tawang prajamu iblis kang ngaring-arang kulhu balik bolak-balik anak kanung kulon sangkanya nunggang gajah terali elar singgih hula humbaran balikul seton lan berkasakan amulih nomring tawang-tawang prajamu iblis kang ngaring-arang kulhu balik bolak-balik ana kanung lor sangkanya nunggang gajah terali elar singgih hula humbaran balikul seton lan berkasakan amiluh nomring tawang-tawang prajamu iblis kang ngaring-arang kulhu balik bolak-balik balik marang kang nedya Allah balik marang kang singkara ing budi balik kersane yang agung tamat sesinggah gong seton tulak sarap punika ingkang winuwus kang rene sarap kang ngucap kang agama salaksami arane kang sarap lanang kulhu putih kang wadon kulhu kuning ya wuruk sudi maring sung yang ring nini cabang arap wangke sarap wedo sarap awu padha sira suminggah mulih nomring asal neki
samya geger seton wetan anaris jagat mulon playuning dedemit kang tengah Bathara Guru tinutup Nabi Sulaiman iblis seton merkasakan ajur loro ki jabang bayi wis mulya liwat siratal mustaqim geger seton kidul sangkong arus jagat ngalor playuning dedemit kang tengah Bathara Guru tinutup Nabi Sulaiman iblis seton berkasakan ajur luluh si jabang bayi wis mulya liwat siratal mustaqim geger seton kulon samya anarus jagat ngetan playuning dedemit kang tengah Bathara Guru tinutup Nabi Sulaiman iblis seton berkasakan ajur luluh si jabang bayi wis mulya liwat siratal mustaqim geger seton lor samya anarus jagat ngidul playuning dedemit kang tengah Bathara Guru tinutup Nabi Sulaiman iblis seton berkasakan ajur luluh si jabang bayi wis mulya liwat siratal mustaqim ajiku gajah pemuda kebut dungkul brama rep sirep sami sirepna lelaranipun kaduwung catung jagat tuk ing mata-mata liring manik iku panahku sapu buwana dadekna kusuma ati tibakna mring jalma lupa eling mengko eling emben asal niki slamet sak umur ingsun apan ingsun wis wikangsun angadeg tengahing segara gung panlinggih kulintang jogar ingkang ing kuntek dadi tan pegat pamujra mantra Pancaswadi putra ing kandha manik la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis tamat bebaraning puji monggo dipun terasaken kalian Kidung Sari Ayu. Ana kidung rumaksa ing wengi teko ayu luputing loro dana ing pilai kabeh jin setan datan purun panaluan tenung tanawani miwah penggawe ala gunane wong luput adeniat mahatirta maling adotanana ngaramring mami guna tutupan sirna sagung pohon copoyotan samya bali sekatai ngomong mirudo welas ase pandu lune saking praja luput kadya kapok tiba ing wesi saliring wisatawa satoko rendah toto kayu ing lemasang resong ing landhagane wong lemah miring pakakipone
aku bagindang eses pangucapku ya Musa napasku nabi salinuwi nabi Yakub pamiyarsaning wang Yusuf ing rupaku reke nabi Dawud saranku jeng Sulaiman kasekten mami Ibrahim kang anyawa Idris ing rambutku Said Ali Koleting Wang Abu Bakar Getih daging Umar singgih balung bagindang Usman sungsumku pati makang linuwi Aminah kang bebayuning angga Ayub minangka suse saking wulu tuwuh ing sarira tunggalan nabi cahyaku ya Muhammad panduluku Rasul pinayungan Adam Semara sampun jangkep sakataing nabi wali dadya sarira menika sampun dipun kidungaken Ndara ya muga-muga nganti kekidungan iki nganggo jangkeping adicara ana ing pariwatan dina iki Kakang ki mengandel Kakang inggih ingkang kula suwun nggih makaten ayo padha ngasosak watara mangko diterusake ana ing mengko wengi Kakang ki mengandel inggih sumangga kula aturi ngasosak awan tawis Ndara